Tumibaning winih sabdo. Panglimbang 5 menit dina Rebo Paing tanggal 24 Juli taun 2024. Kapetha isa Injil Matius bab 13 ayat 1 tekan ayat 9. Salah siji kegiatanku sing paling nyenengake ing komunitas yaiku nenandur sayuran ana nggon polybag. Manut panemuku, wong nenandur mono ora amung waton sawur lan waton ciblok, nanging uga kudu kacawisake kanthi becik. Media tanah kang bakal kapigunakake kudu resik saka kerikil, beling, plastik lan liyo-liyane. Sak banjuri, lemah banjur kacampur kompos lan siap diwuri winih utawa dicebleki bibit tanduran tartamtu. Asile saora-orane bisa dipajang ing pameran lomba pitulasan. Wawasan dina iki uga ngrembug bab nenandur. Kang bedakake yaiku wong kang nenandur ing wawasan tanpa migatake bab ana ngendi anggone nandur lan nangsip tandurani. Cetane wawasan dina iki ngrembug bab wong nyawur winih. Wong mau angger nyawur ngono wae. Mula ya dumadi prakara-prakara kang sacara pritung kamanungsan sinebut muspro. Ana winih sing tiba ing pinggir dalan njur dipangan manuk. Ana winih sing tiba ing geragalan saenggo cepet tuwuh nanging njur mati mergo lemahe kang tipis. Ana winih sing tiba ing satengahing ribebondotan saenggo nadyan bisa tuwuh nanging mergo jinepit pinepet yo njur mati. Pekasan ana winih kang tiba ing tanah subur lan ngasilake woh mati kel-tikel. Saka pasemon kang sacara nalar bodoni iki pranyata ngemupi wulang luhur sinengker. Sepisan Gusti mono moho becik panjenengane ora mbidak-mbidakake lemah papane winih tumibo. Lemah mau saat temene gegambarane kahanan manungso, dine winih mono saat temene gegambarane sabdo dalam Allah piyambak kang winedar. Allah medar sabdo kanggo kabeh manungso tan miji-miji. Kapindo, manungso tinanggenah ngolah nyawisake tanah ing diri pribadi, kang ora tansah prayoga kanggo tuwuh ngrembakane sabdo, margo pancen ana wae kahanan kang ndadekake pepalang. Sawetara pepalang mau kayata sipat keladuk kuwatir sarta kanikmataning donya. Katelu, mujudake sawijining tanggung jawab wong kang sinawuran sabdo kanggo ngasilake woh mati kel-tikel. Sebab tetanduran kang ora ngasilake woh alias majer utawa saumpamane ngasilake woh nanging isine gabuk mesti bakal dibesem ing geni kang mangalat-alat inggo tapis. Dene tanah kang ora ngasilake tetanenan uga bakal dadi tanah cengkar, dadi susuing sengkala. Prostresno PLM kinasih, pasemon iki ngrembug kahanan urip kita jroning nampa sabda dalem Gusti minangka wong pitaya. Ing kene kita bisa ngaca menyang diri pribadi, kalebu jinis lemah sing endi awake dhewe. Jenis-jenis lemah angka siji, loro lan telu mbutuhake perjuangan kang temenanan ambrih bisa ngasilake uwoh. Dene jenis tanah kapat prayoga terus jinaga aja nganti owah dadi jenis tanah kang ora mumpangati. Aja kuatir, Yang Roh Suci bakal paring pepadang kekuatan sarta panglipuran marang kita jroning dungkel macul lan bobake diri amrih dadi lalahan kang siyaga sinawuran winih sabdo dalem lan ngasilake winih welas asih lan kaslametan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurno Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mlebu kula samangga sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.